tekuk gaksak tulito mel mel kaya dene kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Ah la kok rawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa. Den sinuwun Kuntadewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya Kakang Semar ndak tumpo tiba sepodo-podo Kakang mung salam taklim kuwi katur ngersaning Kakang Ngayantaka. Ah nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah Ndara. Ora kurang prayoga praptaning Kuntadewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werkudara wilujeng den. Semar hiyo slamet tekaku ora nemolan sewiji apa aku ngaturake basaku katuro dipo Semar Badranaya kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den. Iya iya Kakang Semar ndak tompo ora liwat ibu sepodo-podo Kakang Ngayantaka. Ah nggih nggih dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya iya Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk Ndara. Iya iya Kakang Semar ndak tompo ora liwat tiba sepodo-podo Kakang Semar ndak tompo tiba sepodo-podo aku ngaturake salam taklim katur Kakang Ngayantaka. Kula pundi nggo jimat paribet dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Nala Gareng Petruk apa dene anakku Bagong aja ninggal tata krama dole ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki Nala Gareng Petruk apa dene kowe Bagong sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih den. Iya Nala Gareng ndak tompo ora liwat pangestuku tampan ana pono kawan kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo Nala Gareng ndak tompo pangestuku tampan ana nggih kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih den. Iya Nala Gareng ndak tompo pangestuku tampan ana kula pundi nggo jimat paribeh Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Nala Gareng ndak tompo Nala Gareng ndak tompo pangestuku tampan ana Nala Gareng niki sangat anggen kalau dadosaken jimat dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datulaya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Yaya Nala Gareng kuya wis ora kurang kepenak praptaku pono kawan Sinun Prabu Darma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih den. Yaya Petruk ndak tompo. Yo Petruk ndak tompo Ndara Janaka Ndara Nakula Sedewa bekti kula. Yaya Petruk ndak tompo ora liwat pangestuku tampan ana Petruk tak tompo pangestuku tampan ana pono kawan Petruk tak tompo pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paribeh dayana ning kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sambil lenggah. Yaya pono kawan kaya wis ora kurang prayoga. Yo Petruk kaya wis ora kurang kepenak prabaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih den. Iya Bagong ndak tompo pangestuku tampan ana yo Bagong ndak tompo pangestuku tampan ana Ndara Janaka Ndara Nakula Sedewa bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tompo yo pono kawan Bagong tak tompo pono kawan Bagong tak tompo pangestuku tampan ana kula pun dinggo jimat paribek dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak praptaku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara. Kaget raosing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing atasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawuhan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ning Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Wateken wonten dasar kalepatan kula
upami ora wipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni? Den, keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja katuk ati kadron penampa, Kakang Nayantaka sayektine praptaning kunto sakadan ana ing karang kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenengan ingsun bakal kadherekake sowan ana ing karang kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malahe. Sampeyan krungu kabar napa babakan karang kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang mandanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning karang kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Mungguh apa ta werdine ingkang wis sinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang punta sak kadang, upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, punta dewa sak kadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu punta sak kadang bakal mapan ana ing karang kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhak ing kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana nggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka, hendrah ingkang puspitorum. Asiring samirana mri sekam kato gandanya bin maweraras ternaning priya kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggrahitane. Nadyan dereng kawiyos sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone mahasing asamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok, ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat
kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakke ming tata lair tok batin ora tau digunakke. Lah enten wonten niku kathah para satra ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula gara jejering satria menika kedang ginaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi mboten ginaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk, mbok bentos lampahipun. Iya, Kyai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang Soko Kyai Semar Badranaya. Menggah apa to wigatine dene Kyai Semar? Nedyam babar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula wonten. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening pepunjuling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya, Kyai Semar. Ning nuwun sewu. Beciing Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciing para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing kitha Gara, langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho, Den. Negari Ngamarta sing biyen iku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lho jinawi, gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa hormat ngurmati marang sak pepadane urip ing bab samukawisipun. Ning sakniki kok benten. Sakniki adoh sungsate. Kawula Ngamarta racak-racake padha nggugu karepe dhewe. Malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe. Waton kasembadan sing gigayuh. Pundi-pundi kathah regejegan, pundi-pundi kathah bentak sirah, kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kyai Semar, yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kyai dening atase ming sak Kyai Semar nanging banget nggone gatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono panjenenganing sun rumangsa luput ing atase minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengko rumangsa dikiwakake dening Nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur, Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput, apik-apike menungso niku nek gelem ngakoni salah. Ngoten. Nek sampeyan wis rumangsa kelimput anggenipun gatekaken para kawula niki dadi prakondo lan dadi pancatan. Anggen kula badhe bangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta, jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan. Matur suwun, Ndara. Iya, Kyai Semar. Wosipun sampeyan ampun kendhat. Anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton. Warah kawruh ing kraton piye, Kyai Semar? Napa kudu kula baleni melih? Mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten. Wewarah kawruh ing kraton menika ing tanganipun wonten sanga cacahipun. Ana sanga, Kyai, nggih. Siji, wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu, angka telu,
tambeganing ratu, angka papat lelabuhaning ratu, angka lima kekasihing ratu, enam patraping ratu, pitu kekayuaning ratu, wolu junjunganing ratu, songo bandaning ratu. Niki enten werdine dewe-dewe waton sampeyan boten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku. Ah kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya iki Hai. Wajib ngratu menika kudu tansah anata haniti hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajib ngratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti soma beda dana denduk. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung soma beda dana denduk. Iya. Angka 3, pambeganing ratu, sipating ratu kedah saged hamong, hamut, hamengku sarta hamangkat. Angka 3, lelabuhaning ratu, anatepana berbudi bawaleksana animpuna ing aguna, amumpuni ing kautaman. Angka 5 kekasih ing ratu tumindak adil bener sentosa lan wibowo. Angka 6 patraping ratu ngluguna watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna. Angka salajengipun 7 gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani. Iya Kyai Semar. Angka 8 junjunganing ratu murih sageta jejeg adeking praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung wonten ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran. Mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakake kula kinten sampeyan tetep dadi junjungane wong sak praja Ngamarta. Ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjungane wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara. Tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kalian kahananing para kawula. Ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok. Ning klebu wonten Karang Pradesan, wonten ing Parden pagunungan. Kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe banci ladan sing cedhak ratu mangrangkul sing ado nalindra mangsisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula. Nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den, nuwun sewu ampuo dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula. Iya Kyai Semar, aku ngrumangsani nggih. Syukur nek pun ngrumangsani. Ah, kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya, sampun ngantos dengan ginakake bondo donya ning rasa. Rasa niku sing luwih wigati. Rasaning kawula mang caketi. Sing mapan wonten ing Karang Pradesan, sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki, mang raketi utawa mang dudul penggalihing para kawula. Nek kawula rumangsa dicaketi atine, niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Amarta. Niku ning nek sampeyan bola-bali menggunakake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong. Iso Ndara, saged. Pendak-pendak sampeyan paring brana picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dhateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondo niku iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei brana picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan? Mitra sampeyan iku nek sampeyan cilik loro gedhe tekaning pati niku lagi iso ditonton pira cacahe kanca sampeyan? Sing tilik karo sing layat pun niku tok. Iya. Mengkono Kyai nggih. Mula dadi satriya niku utawa dadi nalindra niku wajibe kudu loro dinggoni kabeh.
loro dinggoni kabeh tegese kepiye? Ditresnani karo diajeni, nek iso niku dinggo utawa iso digunakake utawa dilakoni. Mergo nek ming diajeni kaya kula crita wau, nek wis entek bondo sampean, sampean blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwe dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arepa nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampean diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Mboten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng motangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae, sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabuhi. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning motangke budi kanthi ikhlas, mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Wah, bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak iki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapak iki diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temamen ning ati tenan. Ya, Gong. Lah. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Lah kok kowe meneng wae ndang kok ngisro ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe aja percaya ora masalah. Nah aku ora kok. Ah nek Semar iki mandi omongane kowe karo aku wis sugih wingi-wingi. Nyatane sprene ya ijek kere kaya ngene kok. Weh. Ya tresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup. Alah. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya iki arepa dikaya ngopo iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mongso kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan. Mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Mun nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya men aku gumun ya, Tru. Gumun apa? Ndara-ndara Pandhawa kok ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna Ndara Puntadewa ya ndungklu. Ndara Werkudara ya nduk, Ndara Werkudara kok kok gek turu to? Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wonge ora. Lah ketoke kaya ketap-ketipmu nek ngantuk bareng. Ora kaya Ndara Janaka ya ndungklu. Ndara Nekulas Dewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndek niat apa to, Mbangun jiwa. Mbangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sanak negara Ngamarta bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane ora tentrem ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca Quran perkara dhuwit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dhuwit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ayo. Ya men nek dandani aku sing ora iso. Mergane tak paido. Nek Semar iki ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu iki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu. Aja sok nyentulani bapakmu. Lah nek ora ana aku ya omong. Omong nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane dokla apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbo yo nganggo kompak jeneng ponokawan ki seragam. Ora kok dheweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Jinuwun Prabu Darma Kusuma.
mergo sinipun Prabu Darma Kusuma wis sasmita karo aku kudu nganggo iki. Oh ya wis nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paring pangandika. Kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo. Yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paring pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan panjangkaning Semar nggone bakal bangun jiwaning kawula sanegara Amarta. Semar Badranaya. Semar koten prayetna. Semure seko balik titiyoni. Titiyoni kandayani trisonya purnomo sasi. Trisonya purnomo sasi gilar-gilaran ning tengah latar. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang Bimo Sakti. Damel kaget rausing manaipun ngabdipun Semar. Lah menika ora mboten mangling penembahan Durna ing Saka Lima penembahan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Gandhep leguduk suwaru kembol semorante hawelah hawelah. Ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampanana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya ya Semar aku ingin prapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya ya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Oh inggih inggih nggih inggih. Kula tampi nggih kula tampi malah kaget raos semanipun ing Bapa ing Saka Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis Bapa Penemban. Oh nggih syukur-syukur nggih syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna ki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Ayu Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawah sami sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake basaku katuro. Oh Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampanana ya nang ya lik ya nggih. Yo ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Saka Lima tampanana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paman Patih Harya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawah sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyono-nyono ming omahmu kok kerawan priyagung-priyagung ya, Tru? Heeh. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nakulasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora ngleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ten gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Oh, Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampanana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampanana. Bekti kula katur Penemban. Oh, Petro tak tampa, pangestuku tampanana ya Panakawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petro tak tampa. Pangestuku tampanana.
Gong, eh? Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Wela. Aku ora kanthi kanyono. Nanyono. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih Begawan Doran Durna. Eh, Ndeng Durna. Ah iya iya Bagong, pengestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula konjo Rekyana. Iya iya Bagong dak tampa pengestuku tampan ana. Nun nggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bagong wis ora kurang kepenak. Truk. Hmm. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nak mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur dinggo tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sawenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ngati. Ning kudu milih tak teng riki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek kurun pahit, ireng pulon pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Mremban? Aja kaget, aku prapta ning Karaka Jempel. Nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karaka Jempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing sebenere to mbok bakul sinambi woro. Pawarta binandunging Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndara ku Ngastina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Eh, Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gede banget. Semar arep bangun jiwa membutuhkan dana secepatnya ngono ya Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan. Wae ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang anje sak nampani aku. Oh, tanggo ngopo? Tanggo ngeramik omahku kae. Apa keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki mung batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti ke berbegen marang ngumandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku mung lagi niat kok. Mung lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam menten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to, kowe iki wong kondang kula. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sebabe aku sowan ning Karang Kademel iki mau pancen diutus dening sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karang Kademel. Wigatine. Ora ana lali kejabamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar? Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal bangun jiwa mau, pancen wis satrepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana Gonmu bakal babar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karang Kademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula prataku ning Karang Kademel iki, mula prataku ning Karang Kademel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prating negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah
supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono. Kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok. Sinuwun ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep pewarah dateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Bah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti Yang Karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Donorawuh meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengin boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa cobi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek. Dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika sapa Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika peparab Begawan Durna. Lah mong perkara kojah pawarah. Pawarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Mboten? Kula nek Begawan Donorawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa blaka suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampean mang kundur kemawon. Sampean mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana, nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Andhita kang kinarya wangsit pindha kombang
kang acape ing tawang susuh angin ngendi gone lole somo ante dawela lama dalan ditekan semono nggonmu guneman semar yen ngono cedhak kowe yen to ngiwake marang para sata kurawa mongko sejatine kowe iki ora ming siswane utawa kowe iki ora ming pamomong ing para pandhawa ning klebu kowe iki pamomong ing negara Ngastina elinga semar pandhawa lan kurawa kuwi padha-padha turasing begawan wiyasa ing Satawarga lha kok dadi kowe mban cindhe mban ciladan yen pandhawa mbok mban cindhe yen kurawa mbok mban ciladan ing atase aku apik-apik sawana ning karang kadempel mboyong marang kowe diutus dening anak Prabu Duryudana ning tinemune nggonmu wangsulan lha kok nyerekake pikire ing Begawan Durna nyerekake ati ning Begawan Durna mangke riyen kula nyerekke nggon napa kula omong niku kanggo kula tata aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna lha kok saniki sampeyan ngendika kaya ngono lho kowe ngandake sing gawe Kurawa sapa Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung sing ngiseni Begawan Durna tak iseni ngelmu sing apik-apik terus kowe kandha karo Begawan Durna kowe matur karo aku sing gawe Begawan Durna sing dandani ya kudu Begawan Durna yen ngono terus pendhita Ngastina kuwi gaweane apa nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong karang kadempel coba aku tak takon karo kowe apa kaya ngono kuwi ora nyrek-nyrek ati nuwun sewu sampeyan iku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to sampeyan iku pendhita kok isih gampang nesu monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidro ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan niku wateking brahmana nek sampeyan nganggo serban ketu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke mboten sang nganggo ketu sampeyan ngangge caping mawon sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine gampang murup penggalihe nuwun sewu ndara nek sampeyan kaya ngoten iki wis memper nek Kurawa pancen pambegane sasar susur Kurawa pambegane angkara murka Kurawa niku suwijining wong sing wis ora iso didandani lah pripun lah wong gurune wewe watake kaya ngono napa meneh kurawane kowe aja wangku gawe ngawur sing marai Kurawa elek iki dudu Begawan Durna sinten nek dudu sampeyan iki jeneng buriku iki sampeyan nek senengane kaya ngoten kok golek kanca wong kula ya ora ngapa-ngapa ben wong loro dek pate mengki ndak kula rumoso ki jenan ora ndek kanca kaya niki sing gawe jar sing gulang-gulung karo Kurawa iki dudu aku dadi aja nyalah karo Begawan Durna nuwun sewu punto sampeyan mboten sakakean gunung tanpa gunung mboten sakakean pangandikan saniki sampeyan gelem kundur napa mboten mergo nek sampeyan tau nono windanana lenggah teng karang kadempel kula ora gelem bali kula ora gelem diboyong teng negara Ngastina lah mbok sampeyan ngenteni tekan jaman apa mawon Semar ora bakal pindah saka karang kadempel lho nek ngono kowe pancen niat ora gelem tak boyong nang Ngastina mongko Semar iki aku dimeneng dening anak Prabu Duryudana Bapa Durna menawi mboten saged boyong Semar wonten negari Ngastina ateges Bapa Durna menika mboten lair batin kenang gedipun sumuyut ngayom wonten negari Ngastina ateges aku pojok karo ora dianggep ana negara Ngastina mula tinimbang aku bali ana negara Ngastina ora boyong ngelawan kowe luwung kowe bakal nak ruda paripeksa lah nak tenan to griwian dadi grojokan keguyon dadi tangisan sampeyan ngomong kaya ngonten iku ampun gawe nesune anak-anak kula mengkene anak kula salah siji wonten sing nesu kula ora tanggung niki cah awur-awuran kabeh sampeyan iki nek pendhita elek derajate ming mergo dienggo awur-awuran kali anak-anak kula niku kula ora tanggung aku ora wedi karo anak-anak kuwase kowe gelem mangkat apa ora yen kowe ora gelem mangkat ora mung kowe sing tak katutke dosane ning klebu karang kadempel kene bal tak katutke dosane yen perlu karang kadempel tak bumi angus regane ngatiku terus nesu ora kowe ora Bagong kuwi sing biasane kena sura gong Dian gong gong ngapa Durna teko ngapa Durna omong karo bapak omong piye
Bapak arep diboyong ning negara Rongstina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok semari. Lho. Lah wis seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina ki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nuluske omonganku. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Lah Sinuwun Duryudana mireng. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta. Tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna Sumbar. Muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, tak rudha paripeksa. Oh wis ben. Lho. Ora ono sugeng. Ora ono sing nyangkut keamanan karang kadempel kok. Kuwi pribadine Semar karo Durna. Masa aku kok nesu? Lah kowe iki anake sapa? Anake Semar. Lah Semar dingonone kok kowe ora nesu. Piye? Semar dingonone kok kowe ora nesu. Ah ora aku masuk angin Semar atilek kok. Tanteni dina rong dina telung dina kok tanpa jedul. Bareng ketemu ing waras le. Aku arep muni dengkulmu mlocot. Ora tegel bapakku e. Ha iya, ning ana sing kata-kata sing jajahi kuwi iso marai nesu. Piye kata-katane? Kata-katane piye kata-katane? Ngene iki. Piye? Semar, nek kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina, aja mung kowe ning kawula sakarang kadempel tak katutke. Maksudnya katut karo kawula karang kadempel ora diboyong kabeh? Ora. Kawula sakarang kadempel arep di bumi angus. Hah? Ardi bumi angus. Bumi angus iki apake, Tru? Ha iki omongan karo wong goblok SDM rendah iki ngene iki. Di bumi angus ki mbok menawa arep digawe sungsang bawana bali, nek perlu karang kadepel arep diobong karo Begawan Duna. Cangkeme iki sapa wae? Lho. Nek ora metu golek rokok sik. Nyemelange. Sapa ae terus sing muni ngono wae? Begawan Duna. Yakin? Yakin. Kuwi aku nesu kok kowe ngapusi? Ora. Aku krungu dhewe. Kowe lho iki? Heeh. Asli to? Asli. Nesu aku. Nun sewu penemban kula ajeng nyuwun pirsa. Heeh. Kon apa? Sampeyan wae ngomong nek ajeng bumi angus negara utawa karang kadempel. Ha niki nocoke omongane Petro daripada kula wis kebacut nesu bul kula dapusi Petro. Lah kula isin. Ning nek pancen nyata niki mungsuhe dudu sapa-sapa ning kula sampeyan kudune ngerti. Dina Senin Demben kula niku dilantik dadi ketua pemuda karang kadempel. Dadi nek sampean ngrasani ketentremane karang kademene padha karo sampean ngilani jajane Bagong. Ngandel ora. Anakku nesu. Aku nesu ora mbelani kowe aja GR. Mbelani sapa? Mbelani bumi wutah getih kowe. Karang kademel ki bumi kelahiranku. Karang kademel ki bumi wutah getihku. Aku jejer putra bumi. Nek ana wong sing ngarep gawe cintrakaning bumi kelahiranku, sedumo bathok sing nyari bumi. Ora nyawang sapa-sapa aku. Arep kuwi aja kok menungso. Dewa medan aku ora wedi. Oh, cangkeme kebablasen kuwi. Mun ana dewa medun tenan. Wah, oh, aku tratapan ya, Tru. Ora to ya, ora. Ya wis ora dewa wis. Anjur wedi ora. Aja kok menungso, demit aku ora wedi. Wo sidane demit sidane. Ora dewa, nyemen langi enak dewa. Mun nak medun tenan, Bagong jabut nyawamu. Mudar tenan aku. Loh, saiki karepmu piye? Loh, saiki kula manut karo sampean.
Nek sampean ajeng boyong Semar, Semar ora gelem niku pribadi perkara sampean karo Semar. Ora masalah. Monggo arep dirembuk cara piye ora masalah. Nek sampean aja nganti ngatupke karang kadempel. Ngono. Aja nganti ngatupke karang kadempel. Semar kuwi kami tuane karang kadempel. Ha sing do ngakoni. Lho, kok ora ngakoni bapakmu kami tuane karang kadempel? Kula niku anake ora percaya karo Semar. Nek Semar diganggu gawe monggo menyangkut suasana ketentraman karang kadempel ya maaf terpaksa kula wani karo sapa wae yen ngono kowe wani karo Begawan Durna lho ameng kowe kok dur aku kowe sumbar meniki yen ngono kowe wani karo Begawan Durna rangkep opo itu ora bakal tak tinggal loncat kowe ora ngerti Bagong nek nesu kok rumangsane iki iki tengike ra jamak-jamak. Gaweke sabune garing barang ora dibilas. Ah banyune entek lagi sabunan e. Mulai mencer tak anduki. Ah piye to le? Wes meneng apa? Loh, nek ngono kowe dadi upalange Begawan Durna. Ah mepalange aku mergo kowe ngrasani karang kadempel kok. Kowe aja pisan-pisan ngrasani karang kadempel. Nek kowe ngrasani karang kadempel dudu ajanging Semar. Piye iki mau apa ya jenenge? Ora to ya kowe. Ngono apa cuk maksude? Dudu Semar sing ngadepi. Ning Bagong, diajane Bagong sing dienggo ajanging peperangan. Wah, edian. Ngleleng tenan cah iki. Iya kuwi. Durna iki biasane sok nggawa Kurawa. Durna ora temandang sing maju Kurawa. Kowe nggo Kurawa. Heeh. Satus. Mbok dilongi. Wong Kurawa 100 kok ngelongi. Wong nantang kok bareng krungu ana Kurawa 100 kok tratapan ora. Aku ora bakal mundur sejangka. Nemeh mungsu Begawan Durna ngendi papane wong neter kanthi dayan. Panas maning jajaran sultane bawana. Sing ngono Bagong sing palangi niate Begawan Durna. Ayo. Kowe ngecap pirang dina? Kowe ngecap apa? Ora tangan dadi karo cak. Mati Begawan Durna musuh Bagong luwung ora urip nang alam padang. Oi, cewek. Woi, kowe kancane Durna. Wong ora ngawur kowe iki. Dora werku dora kok dunake kancane to ngeprak aku kowe. Wah, caidan. Kowe ngerti ora? Ora. Kowe lagi arep tak kandhani ora sawangsulan sik. Kowe ngerti ora? Ngerti. Aja wangsulan sik. Oh iya. Ora Kang Seno. Kowe ngerti ora? Napa? Durna wis apa? Durna ya Durna sapa? Engko tak ngomongke Durna kuwi Duryudana ya ora bener. Durna ya Durna. Ora ana Durna liyane iki mau ya Durna. Yen kowe ora ngerti tak kandhani. Heeh, piye? Wah, ora basa. Wah, iya lali. Nggih, pripun? Aku wis nesu ngene iki sawise ora tak basani. Tak sawise tak pangan kabeh soalé. Durna kuwi guruku. Lho. Wis lulus urung? Jaitan Durna wi guruku yen kowe wani karo Durna bapakku padha karo wani karo Werkudara saiki ora usah mungsuh Kurawa aja mungsuh Durna mungsuhe Werkudara kowe wani nendang Durna bapakku aku sing ora nrimake kowe ngapa ta iki mudhar kowe wis masalah gong asli iki wis aku ya kemanen kudune nyawang kiwa tengen sik ana sapa lenggah sapa lagi wani aku ora nyawang banyu suci Perwitasari Dara Werkudara kuwi sing maringi sapa Begawan Durna sing nuduhke dalane kayugung susuhing angin sing maringi sapa Begawan Durna mula Dara Werkudara iki nganggep Durna iki bapakne ha kok kowe wani karo Durna ups guyane ups bareng agi kelingan aku Jeng, nggih nyon ngapunten Esmosi. Apa?
Emosi. Emosi ya, Bu. Nesu, emosi kula. Oh, trewet banget ya. Sak idune muncrat-muncrat. Ning rayu sondol nganggo. Lah niki mbiyen niku kulino bal-balan soalnya dadi heading. Langsung kontal Durna. Wah. Janaka ya anake Durna iki murite Durna. Nek nganti Janaka ora trima mungsuhmu dituru Durna. Ning karo Werkudara karo Janaka. Apa ora iso wae. Lah kowe ora lorok mripate. Kalah cacak menang cacak kok. Terus maklut su wale maksud lu yen pancen garwani karo Durna mungsuhe dudu sapa-sapa mungsuhe Werkudara. Oke gong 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 sadar gong cerewet menengo wis ben tak niati kabeh niate pancen arjo mungsuhi Bagong ora masalah nek sampean berani karo Begawan Durna mboten napa-napa dikira kula wedi karo sampean. Wes biyen tekan saiki ora arep wedi Bagong karo Werkudara. Ngerti apa yang ngono tak? Blusuk keneng kalen biyen dak cilik kowe. Sing ngomong sapa mbok mikir? Sampeyan niku cilik. Tak totke nang ndi-ndi dolan nang ndi-ndi tak totke nganti sirah tanggo sikil, sikil tanggo sirah. Mang gagas lelabuhane Durna karo Bagong gedhe sapa? Lho piye kae nesu kok nangis? Kok nangis, Gong? Ngelek. Oh. Terus semangat le. Oke. Semangat. Rumangsane wadake. Hah? Aku lak takon. Terus sampean tak kandhane nggih. Sampeyan aja ngawur. Sampeyan aja ngawur ngakoni Durna guru sampean. Nek sampean gelem menggalit kanthi permana jati banyu suci Perwitasari niku sing duduke dudu Durna, dudu Durna. Kuwi lha iki Bagong tenanan iki. Dudu Durna, Mas. Ora ro nangis, Gong. Sing tetek. Oh, tenge Mak Senut, Senut. Anggere tanggo bengok Mak Senut. Pokean sambel ya Tru. Jangan apa-apa ana lomboke kabeh. Isa-isane kok terus kaya tak cuci nganti. Banyu suci Perwitasari iki mergo apa? Kepercaya sampean karo Begawan Durna. Apa-apa niku nek dilambari percaya mesti bakal ketekan sedane. Nek sampean ora percaya, mang takon karo Pati Sengkuni. Durna ngomongi ning Gunung Candramuka, ning Guwa Sigrangga, ning Alas Tebrasara, sampean ketemu karo Bathara Bayu, karo Bathara Indra. Entuk inggih menika Kyai Bhargawastra, ya ta? Ha. Kuwi mbiyen jane Durna ora nundhuke papane. Ning Durna kepengen dlomprongke sampean teng juranging pepati ning mergo sampean percaya ora ketekaning pati malah entuk nugraha. Satu. Mbah. Bagong kok ngerti ya? Ngerti wae. Angka loro. Sampean arep dipateni karo wong Astina, srana arep dicemplungke teng segara karo Begawan Durna. Ning mergo sampean percaya karo Begawan Durna, sampean teng segara ora mati malah ketemu karo Sang Mahardi Kengrat. Ya Sang Ruci Bathara. Sampean entuk tirta pawitra mahning suci, ngelmu kasampurnan manjing suruping pati, sastra cetha paripurning wangsit. Edian. Bagong kok kaya ngono lho. S2 e. Waduh. Cah cerdas e padake. Nyepelekke. Niku kabeh mergo sampean percaya ora kok Durna sing duduhi. Ha kok sprene sampean sing duwe kapercayan nek sampean iki sing duduhke Durna salah, Bung. Bung, bung pahit. Dhuwur ngambung ngisor gedhe. Oh, tantep. Ngawur. Ha. Muni yo saiki.
Mulya, apa kabeh lelabuhane Durna? Mboten. Ora, Durna iki ora duwe ngelmu. Kapinteran Durna iki ora duwe ngelmu. Kawaskitan Durna iki dudu dununging wahyu. Ning Durna niku gurune wong perang. Nika gurune wong perang tok te. Ora ana kawruh napa-napa. Nek sampeyan nek mulang perang Durna, kula lagi percaya. Nek Tirta Pawitra maning suci kok saka Begawan Durna, itu bohong besar. Ewah, jadi sampean durung percaya lan masih sanksi dengan kata-kata Bagong, silakan naik ke Mahkamah Konstitusi. Wis rampung ya, Gong. Hah, wis mau? Wis. Oh, muni ana iki. Kuwi ngerti saka sapa? Iki apa? Iki Vespa iki? Vespa ndrasmu kuwi. Ora nesu. Kaya Vespa tenan iki, Mas. Iki kaya plentronge. Oh, iki kaya ngarep kae bemper ngarep. Iki sadele nang kene. Businya ngupil ora? Ora, ora, ora. Nek ngupil tak resikan, eh ora tak totok bendulmu. Busi wis ra kanggo gawe. Disetater ra taun. Oh, tak takono wis aku. Iki sing ngomong, dadi sampean aja banget-banget oleh sampean ngendika kaya ngoten iku anggape kaya jur menang-menangan dhewe. Apa anggape sampean nganggep Durna bapak niku ana batine apa? Ora ana. Sesa ora urung sampean iki mung mungsu bapakmu dhewe. Mungsu Begawan Durna. Monggo sampean nek tresna karo Begawan Durna, sok Bratayuda sampean bakal dipateni karo Durna. Kok ora kaya bengi iki to kaya cerdas men ta iki. Ya kala-kala reng. Kala iki pokoke aku telung sasi adol Bagong. Padol Bagong. Oh, lakon kok jaluke mung Bagong metu sore, Bagong metu sore. Mbok aku lagi dadi rol taun niki ya ora apa-apa. Ya wis ben. Pun man gagas. Nek pancen mang timbang-timbang omongane Bagong niku salah. Mang nuto Bagong. Kabeh niku bener dan fakta dengan apa? Apa jenenge, Tru? Ah, ora ngerti sarta omongke apa. Oh, jenenge iki? Kalah apa? Ah, jenenge Sprinter, kuwi Vespa. Apa jenenge? Fakta dan kabulasi. Kabulasi nyetrum blasmu iki kok. Kabulasi nggo montor kok kabulasi. Wis ngono wae. Pikiran nek dikira omongane Bagong salah. Bagong, Nun. Aku sing nyuwunke ngapura Werkudara ya, Bagong. Nah iki piye mbok ngene iki? Bagong, aku suwunke pangapura. Bagong, ayo derekno aku tuku sikat gigi. Oh wis tau dijak kok. Wis aku perang. Ndara Punta Dewa ki Nalendra ora tau perang, ora tau nesu mung blonjo. Anggere ana Indomaret mandeg. Sing ngrasake jundi Bagong. Tak icipi sik niki. Terus dibandhemke aku wis tok cokot. Nggih, ngapunten kula kepaksane ngonten niku mergo kula mung dunungke mawon kok sinuwun. Iya, iya. Bagong ngaturke panuwun tanpa kepindhan Werkudara. Nggih. Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegurungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Jaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa?
Wah, iki arep aleman iki. Ya aleman. Terus main gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsaku kok. Ndoro werku ndoro iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopong. Are tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe kok. Bagong. Nun. Jarine mbarep kakangku. Kowe bathok bolo isi madu, Bagong aku kleru. Aku njaluk ngapura. Sebenarnya dibaleni. Ora. Ngono kuwi ya. Apa-apa kok njur urang rir wani Durna are diwangi, wani Durna are diwangi. Durna iki anggape apamu? Iya. Ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampenake dhewe apa-apa iki dipetung. Aku omong ngene iki tuna batine piye, aku omong ngene tuna batine piye. Ngono kuwi ora njur jumeng kegongke aku satriya digdaya sapa-sapa are tak salahke sapa-sapa are tak salahke njur sak kepenake dhewe. Setan ora basa. Aku ora basa kok ora. Wah ora krasa e. Ngapunten nggih Den, nggih wonten niku pokoke intine ngonten niku. Iya. Tiba sepadha-padha. Iya. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mengsok. Sasan pendak dina e. Anggere rados wis didodhok lawange. Deng Bagong. Terke nang kono. Wah sarungan tok. Ya tak totke to sampean. Jaman kelingan boten, jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikeduk. Bareng kula keduk terus, yo matur nuwun. Terus mangge nggih eek nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemah. Bareng wis jegleng terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoi pada saya atas banget ya jeluk bareng jeluk itu terus dia mekangkang kayak matur nuwun. Oh nakal ya jamak lalu ngapura kelingan dong kelingan asem ya tak eleng-eleng seprene iya ngonton nih kula labuhan kula iya Bagong. Nun, aku njaluk ngapura. Nggih, mboten dados menapa. Iya. No memori ora karo Ndara Janaka kok. Hah? Ana memori ora karo Ndara Janaka? Ora. Kae ra senengane roman ta, Truk. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti. Ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko galengane kuwi kalen garing. Ndara Janaka ya santai aja cilik mbiyen bagusé ora jawa-jawa. Wong wedok lan ketemu Ndara Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Heeh. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul kejlike dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok seko dhuwur. Lek kemekelen ora. Kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Iya. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndara Janaka Kurawa singkirke nggih, Den? Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestak kadhawuh. Nggih, Pak, ngestak kadhawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndara Werkudara Ndara Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, aja kuwatir.
Nek ngoten niki benten termsik karang kadembel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng utawa mbok arep-arep prapta ana ing karang kadempel Kyai Semar. Mboten sanes sinuwun Darawati ali sinuwun Mandura menapa ta sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndara-ndara kula Pandhawa anggenipun bangun sampun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengko aku mung kari manut. Ndara Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Catur Netra kalih kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndara Werku Ndara Janaka kula nyuwun ketentremaning karang kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya ya Semar aja kuwatir monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong ketentreman karang kadempel reksanen nggih Pak ngestaken dawuh. Nggih men. Ngestakaken dawuh purna gatining parang kekilan sanata sukundur kedaton jluk saking dampar kula kenapit gambaran gading kadhiraken sanggane para banjedi manggung ketanggung Joko Paloro ing samyangipun upacaraning Prabon kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Nararata Kyai Semar Abadranaya nganti kaya gumebyar candrane. Sagunging para rawuh sugeng amirsani saking kula minangka pranata adicara kathah kalentu kirang kamsaning ngatur kanthi andhap asoran uraga nyuwun lumutring samudra pangaksami akur salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah.
ring ulun kapur kori sangur bengerat sing dasi sidem awi kena mastu silat meribang jagat karono sinang tondo awi sisaning bisono sono sinawu ngerangin lopis masih stantun lambain gudu jinang tur tutur katilo tulot tulat merilap deng baratio minur sitong upomo pramnis koro karono giyotim yung jaman burwo binar ditameng laut omang gotong kapasan aning gubito tan mundeng geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung panggung panggunggung sang murweng koto sebebiar dumadining wayang purwo bolakaning gondoli narik urututing boso dungeng kuno ngemusu roso yang dinaraso yokaraos mulat sairo hangroso wani bruhing diri roso rumongso ngerumangsani lirjal mo hilukonco jarwe musrin akup caing cari tulok becimus gemelar jeruning bagliran yaiku sejati namriksani padaran ringgit purwo suryo condro daru nyangkartiko binur bogu terating kawoso sehari ratri hangi teri bawono purwo tekeng dusino gilir gemanti teman dati peta aning dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kaya siram gun kaya jawa pating kerembia dadu padang ing kutu-kutu walang atuko burun wono miang burun jaya dadu beranaan tanpa wijalan padang terawangan nari sang bang rawi ingin arsa merbawani jagat mungguing jagat petan tuh mungup-mungup mungguing hangrani bukir abang merengangah lamun kaiksi ayahan dilato bumi soyo dangu semenu sanggi bang arko katun semua belak kanan kiring abang esmu jener kabar bawah nari sanggi bang basonto tanung tuku katon ijo royo-royo habangku gunung ingin biru moyo-moyo pucuk ing gunung kenemelan gendanu kasir yang prabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dini rasa ngupaya bugo garap tegal sawai anglur seluruh tanah peduti sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring rojo kayane sawaneh ana pirembagan somoro wangi sang ibang arko saya dangu saya inggil katus nari jagat wis katon melok tuning ing kiblat papat lor kidul wetan kulon sunari jagat kang samurbi biyodo rebut tejo rebut kekuwung para ndri tatan ngemadani kekuwung ing projo ing astina ya ing gajahoyo ya ing liman benawi ya ing kuru janggolo ngupaya negari satu setengah tuh kali saya hutan jang kepetigo krono negoro ngasih nodumati sanggeng puluh-puluh bebanjaran singasapan tuyo benawi
tinampi ombak samudra bilang langut kang tanpa pagut pegating paninggal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik samene kineping jurang corong kinepung gua sirung kinario susuing peksi lawet yang sarang burung wonten ugi pasisiran tersasono jembar kebekaning pasir gumelaring garis pinggir tanam tuhan rembuyung royo-royo karang kitri ruwe-ruwe roning lopo pratodo bumi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tebangkar kawur yang dadi gunung-gunung banjengan ngarang sang langit linggak linggok lampeng tuling mijil saking sendang-sendang mening tertani lini pinoro poro pelayuni tinambi waduk binentung-bentung kinaryo hangilani sawah yang patah galaning noro kismo awakal pangulaing tatanen bebasan tan ono bimisa cengkang kang selo sadyo tinanduran tantu kang murakabi tanjo badari sirah gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patah galaning nunggu pulau wijo ngangar mbuyung kegodongani hambiat mohi nganti kaya manglung-manglung obit-bitani polo kependem, polo kesimpar, polo gumantung sadyotan kuciwa cinawi dukulan kang maweh kesarasaning diri ingon-ingon joko ibi dewen sang-sang rembopo lamun siang gelaring mangonan lamun manci sarap surya samyo mulih marang kandangi diwi-diwi datan ono carani kandang nganggungin anjing palang labet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek saiko kaptia karyo luhuring nuso bongso tuwi negari ngastino wana gengimbangin gunung hanggung rinak somreh lestari lum tumurun terah tumerah sadyo dadi reguru ganing lingkungan langkung-langkung lampun toti naliti jamur siamur sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinang soyo tebing wodo inodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning jejiban ing mriji temawujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya genging binasake negari ngastina laku semono lagi ngancik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gedhe obore padang jagate dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusring manca praja lah sinten to wau ngasta besarane ngadil praja ngastina wrangira capna dasana maring sang nata dosa raning 10 nama mestani juluk sanata prabu Duryudana ya prabu Suyudana ya prabu Joko Pitana ya Jaya Pitana ya Gendari Suta ya Dastratmaja ya Sang Tripamangsah ya Sang Kurupati ya Sang Kurawendra ya sanata prabu Gandarya Nalindro pepanguning bumi kanggung jejegaken kautaman. Risa juga lenggah madaning dampar, ora montro-montro sipating ubotara. Yaya Sang Hyang Bathara Kuwira diwaning kesugihan ing Jawantah, binayang bayang sangganing Hapsara Hapsari saking kasuwargan. Pepanggung kang pasibaning para wadyabala. Yayah roping samudra ing kedalatan. Miwadatan kantun sangganing para anung-anung tungguling praja. Ingkang sampun ngabiyantara majaning Datuloyo gawe jengal ingkang nyerpebeh nyerpebeh pindha soto metarangan suku janggu teken dodo mabukuh susilastawa menika to warnane sang nindya mantri muga pasaning praja adhedaleming palasa jenar Rekina Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Trigantal Pati nadyan sampun kepareng kladuk yuswa parandene pinarcaya ngasta badal wakling sang Buminata krangga nyawasis pranata tata rakiting negari ngastina Rekina Patih Harya Sengkuni mengkeraken ujum paran para pujangganing praja ngastina pandhita ing saka lima ya ing saka panca peparap dah nyewang Durna ya sang Kumbayana pandhita buntas kawrisidhe paningal itu sabarang pangandikane dadi turta kasusreng manca praja sekti kalintang jayaning perang kula dadal moko lamun dados guruning sangya para sata kurawa sang tapa begawan Durna mangkeraken
Senopati gegeduk tetanggulan ing Kiwu Projoyo ing Astina Nalindra ing Awangga jejuluk Sangadipati Basukarna ya Basusena ya Suryaputra ya Bismantaka ya Sang Suryatmaja. Nalindra Sakti Mahambara pilih tanding boboting yudha bebasan tinata mendhat jinara menter tinumpak bengkung sinuduk putung. Datang lombok kalamun dadus bebeteng tanggulan yang kewo projo yang astino pamungkasing pasiban kadhanoto satru yang tirto tinararadin Haryo Kartomarmo bingbingging kandir melabar sanggian ingkang samyong gantung sibu jejel riel rapet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan boslo labet kadang meru sibu ing alun-alun hamludak gendera rontek umbul-umbul iki terhangen danu yayahi mondo ing mangsa labu paing megar pindho jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangep yo jating aran ing mangsa ketiga sanjawining pacak suci jinajaran radya sikep dedamel urmahab ngentosi sabdaning sang Sri Narayana ing Astina Prabu Duryudana.